Shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Hadratal kiramin wal muhtaramin, para alim, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus Gus Yusuf Al-Masruri, pengasuh Pondok Pesantren Hidayatul Mukhlisin Al-Falashi, Kalianda, Kabupaten Lampung Selatan, yang saya hormati dan insya Allah saya takdim. Yang terhormat Kiai Syaiful Anam Yusuf, pengasuh Pos Pondok Pesantren Kafilah Al-Amin Yosowinangun. Yang terhormat Kepala Desa Karangwinangun, Bapak Tamrin Andriasa Eskom beserta staf dan jajarannya. Yang saya hormati Kepala Desa Karangwinangun II, Ibu Sriana AM Kep beserta jajarannya. Para sesepuh tokoh masyarakat Desa Karangwinangun dan Karangwinangun II, Bapak Suyono, Bapak Sukimin MS, Bapak Sukandar, Bapak Doni Madinata, dan bapak-bapak lainnya yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tentunya yang saya hormati. Tokoh agama dan tokoh masyarakat Desa Karangwinangun dan Karangwinangun II, Bapak Barjan, Bapak Mudin Syaiful Anwar, Bapak Kiai Haji Amir Hussein, Bapak Haji Marsudi, Bapak Haji Dr. Andes Salijan, Bapak Abdul Halim, Bapak Haji Anwari, dan bapak-bapak lainnya yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu nama dan jabatannya yang saya hormati. Jajaran panitia dan pengurus Masjid Nurul Hidayah Dusun 3 dan 4 Desa Karangwinangun yang juga saya hormati, serta rekan Risma, Karang Taruna, Sahabat Banser, Ansor, Muslimat, Patayat, sedulur PSHT, dan Majelis Ngaji Ngopi yang tentunya kita banggakan bersama. Tidak lupa Bapak Ibu hadirin jamaah Majelis Ilmu Rahimakumullah. Puji dan syukur alhamdulillah, marilah kita senantiasa selalu panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas curahan dan limpahan rahmat, taufik serta hidayahnya kepada kita semua, sehingga pada hari ini kita dapat berkumpul di majelis yang mulia ini dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW dan dalam rangka menyambut datangnya bulan Ramadan tahun 1446 Hijriah. Salawat dan salam semoga terlalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW yang telah menunjukkan kita jalan yang benar dan terhindar dari jalan yang sesat, serta gelap gulita menuju ke jalan yang terang benderang, yakni agama Islam. Bapak Ibu hadirin jamaah majelis ilmu yang dirahmati Allah, mohon izin saya berdiri di hadapan Bapak Ibu hadirin sekalian untuk memandu jalannya acara pengajian pada pagi hari ini. Adapun susunan tertib acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW Masjid Nurul Hidayah Dusun 3 dan 4 Desa Karang adalah sebagai berikut. Yang pertama, pembukaan. Yang kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran dan sholawat Nabi. Yang ketiga, menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Yang keempat, sambutan-sambutan. Yang kelima, istirahat. Yang keenam, acara inti, yaitu ceramah agama yang akan diisi oleh beliau Gus Yusuf Al-Masruri, pengasuh Pondok Pesantren Hidayatul Mukhlisin Al-Falasi Kalianda, Kabupaten Lampung Selatan. Yang ketujuh, doa penutup. Bapak Ibu hadirin sekalian yang dimuliakan Allah, marilah kita buka acara pada hari ini dengan bersama-sama membaca basmalah. Memasuki acara yang kedua, yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran dan sholawat Nabi, sekaligus infak dan sorban keliling yang akan dilantunkan oleh Ustazah Qoniatus Sa'adah. Kepadanya dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم. Monggo Bapak Ibu sekalian, utawa sering-sering mau sholawat sambil monggo kehadirat kita Nabi Abu Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nanti saya akan penarikan dana Ibu. Sholawat awalan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan waghfir lana dzunubana wa ballighna Ramadan waghfir lana dzunubana. Allahumma barik lana واغفر لنا ذنوبنا. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان رمضان واغفر لنا ذنوبنا وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا. صلاة الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Semoga dengan pembacaan ayat suci Al-Quran dan sholawat Nabi tadi, kita semua mendapat syafaat beserta hikmah kelak di akhir dan dimasukkan ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Acara yang selanjutnya dalam rangka cinta tanah air, marilah kita menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya, Jalal Watan, dilanjutkan Mars NU dan Mars Banser yang akan dipandu oleh Ibu Somiatun. Kepada ibu-ibu Fatayat, sahabat Banser, dan sedulur PSHT untuk menempati posisi yang telah ditentukan. Hadirin dimohon berdiri. Aku ngadu nggak? Enggak, aku lewat. Lah aku lewat, aku nggak jadi syuting ya. Ya Allah. Mbak. Acara yang selanjutnya, sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama akan disampaikan oleh Ketua Panitia kepada Bapak Muhammad Abdina SPD. Kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, wabil khusus al muhtaram Gus Yusuf Al Masruri, pengasuh Pondok Pesantren Hidayatul Mukhlisin dari Kalianda, Lampung Selatan, yang insya Allah akan menyampaikan tausiahnya kepada kita semua, dan semoga kita mendapatkan ilmu dan keberkahan dari beliau. Yang kami muliakan Hadratul Muhtaramin Kiai Haji Saiful Anam Yusuf, pengasuh Pondok Pesantren Kafilah Al Amin. Yang kami hormati Bapak Kiai Saiful Anwar, Bapak Kiai Barzan, Bapak Kiai Admin, Bapak Kiai Haji Anwari, Bapak Kiai Haji Abdul Halim, Bapak Kiai Haji Slamet, Bapak Kiai Haji, seluruhnya yang kami hormati. Yang kami hormati hadir di sini Kepala Desa Karang Binangun Bapak Tamrin Andriansa Eskom beserta jajarannya, baik Kadus maupun RT yang sempat hadir, tokoh agama, tokoh masyarakat yang mohon maaf tidak bisa kami sebutkan namanya satu persatu, yang insya Allah tidak mengurangi rasa hormat kami. Yang kami hormati asatid, asatidah, Ibu Bapak Haji, Ibu Haja yang sempat hadir, seluruhnya yang mohon maaf tidak bisa kami sebutkan. Yang kami hormati Ibu Siti Asia yang sempat hadir, Ibu Khairiyah yang sempat hadir juga, mohon maaf. Yang kami hormati seluruh banom-banom Nahdlatul Ulama, baik Muslimat, Fatayat, DW Ansor, Banser, Ibnu IPPNU, Organisasi Persaudaraan Setihati Terate, Majelis Ngaji dan Ngopi, dan seluruhnya. Tidak lupa kepada bapak-bapak, ibu-ibu tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Mari kita mengucapkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena sampai saat ini, sampai detik ini, kita masih diberi berbagai kenikmatan sehingga kita dapat berkumpul di Masjid Nurul Hidayah ini dengan keadaan sehat walafiat. Salawat serta salamnya Allah semoga tetap curahkan terpada kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi akhir zaman, Nabi yang kita nanti-nantikan syafaatnya kala yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu tamu undangan yang kami hormati, seperti yang disampaikan pembawa acara tadi bahwa kami diminta menyampaikan sambutan panitia. Maka yang pertama kami mengucapkan terima kasih kepada Gus Yusuf Al Masruri telah berkenan hadir memenuhi undangan kami. Yang kedua, kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh pihak yang berpartisipasi yang ikut andil, yang ikut membantu demi terlaksananya pengajian Isra Mi'raj pada hari ini. Yang terakhir, kami memohon maaf kepada Bapak Ibu tamu undangan. Andai dalam penghormatan, penyambutan, bahkan jamuan kurang pas, kurang sesuai, kami mohon maaf. Maklum manusia tempatnya lupa, tempatnya salah. Jadi kami yakin walaupun panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, pasti di situ ada kurangnya. Mungkin itu saja yang kami sampaikan. Kurang dan lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Sambutan berikutnya dari Kepala Desa Karangbinangun. Kepada beliau Bapak Tamrin Andriansa Eskom, waktu dan tempat kami persilahkan. Aku biar sambutan ini Gus Asep grogi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wala hawla wala quwata illa billah. Qala rabbi sholli sotri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ma. Yang terhormat para alim, para ulama, tokoh masyarakat, para sepuh dan bini sepuh, yang mohon maaf tidak bisa sebutkan satu persatu, yang insya Allah tidak mengurangi rasa hormat saya. Dan yang saya hormati Gus Yusuf dari Bandar Lampung, iki sik nom tenan ya, ganteng meneh. Selamat datang Gus di Desa Karangbinangun yang tercinta ini. Yang saya hormati Gus Asep, pengasuh Pondok Pesantren Al Amin Yosobinangun, dan saya ucapkan juga selamat datang Gus. Yang saya hormati seluruh takmir Masjid Nurul Hidayah, semoga selalu diberikan kesehatan dan keberkahan, dan semoga Masjid Nurul Hidayah ini dari hari ke hari akan bertambah lebih maju lagi. Amin ya robbal alamin. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, aku mau kurung gawe pantun. Iki pantun di ibu-ibu ini. Jalan-jalan ke kota Meranti, kotanya sungguh indah sekali. Alangkah senang hati melik bertemu dengan ibu-ibu sing manis-manis sekali. Dan yang saya hormati iki anak-anak ataupun ibu-ibu, sebutannya 4 ayat yang saya banggakan. Dan yang saya hormati seluruh sedulur PSHT dan juga Banser, yang saya hormati hadirin pemuda dan adik-adik remaja yang selalu dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama dan yang paling utama, marilah kita mengucapkan syukur bahwasannya pada hari ini kita bisa melangkahkan kaki, mengayunkan tangan, menggerakkan badan, datang ke Masjid Nurul Hidayah ini dalam acara Isra Mi'raj. Dan kita bersyukur bahwasannya di Desa Karangbinangun ini setiap kegiatan-kegiatan hari besar Islam di Karangbinangun selalu tetap meriah. Mari kita mengucapkan syukur alhamdulillah dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat teriring salam kita haturkan kepada junjungan alam, tauladan seluruh umat manusia, rahmat bagi seluruh alam, yakni baginda kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga para keluarga, sahabat dan para pengikutnya, dan kita yang ada di sini, orang tua kita, anak cucu kita, saudara-saudara kita yang selalu mengikuti ajarannya, akan selalu mendapatkan syafaatnya di yaumil kiamah. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, saya sangat berterima kasih kepada seluruh Bapak Ibu yang sudah menyempatkan waktunya. Apalagi ini hari Minggu, yang mungkin sibuk ngajar seharusnya leyeh-leyeh, ya dah, seharusnya minum kopi sambil nonton TV. Yang kita sehari-hari ke sawah seharusnya mangkat gangir, mangkat nyulam, mangkat matun. Dan alhamdulillah kita menyempatkan waktu hadir di acara ini. Semoga amal baik Bapak Ibu sekalian dengan melangkahkan kaki datang di Masjid Nurul Hidayah ini akan dihitung sebagai menjadi amal ibadah kita semua. Amin amin ya robbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, semoga dalam acara ini nanti ada kesan di hati kita. Mari kita mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Gus Yusuf. Mungkin dalam kehidupan kita, perbuatan kita yang mungkin kurang baik, mungkin dalam kita beribadah kurang pas, dengan pelajaran apa yang disampaikan nanti kita bisa memperbaikinya. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, hanya itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Jalan-jalan ke kota Palembang, mampir sebentar memberi rendang. Sambutan saya cukup sekian karena Pak Ustadz sudah ada di depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas sambutannya kepada beliau diucapkan terima kasih. Acara yang selanjutnya istirahat dan diisi oleh Hafsi Majelis Ngaji Ngopi. Kepada rekan-rekan ngaji ngopi dipersilahkan. Thank you. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, sampailah kita pada acara inti, yaitu tausiah agama bersama Gus Yusuf Al-Masruri, pengasuh Pondok Pesantren Hidayatul Mukhlisin Al-Falashi, Kalianda, Kabupaten Lampung Selatan. Kepada beliau waktu secukupnya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil badi'il hadi ila bayani mahya'ir rasyadi, amadda arbaban nuha wa rasama samsal bayani fi suduril ulama, fa'absaru mu'jizatal qur'ani wadihatan bisati'il burhani. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ingkang kawula mulyakaken para alim, ulama, panjenenganipun Mbah Kiai Barjan, dan ingkang kawula mulyakaken Mbah Yai Adnin, ingkang kawula mulyakaken Bapak Kiai Saiful Anwar, ingkang kawula mulyakaken Bapak Kiai Haji Amir Husain, ingkang kawula mulyakaken Bapak Kiai Haji Marsuki, ingkang kawula mulyakaken Bapak Kiai Haji Salijan, Bapak Kiai Haji Anwari, Mbah Kiai Slamet, beliau Bapak Kiai Haji Abdul Halim, ingkang kawula mulyakaken lan kula antu-antu barokah saha ilmunipun. Ingkang kawula mulyakaken ugi Pakdi kula. Halo Bu. Halo Bu. Ngadeg. Ditinggal jago kok ngobrol dhewe-dhewe. Ingkang kawula mulyakaken Pakdi kula. Kula gadah Pakdi Bu teng mriki Bu. Kula gadah Pakde teng mriki. Apa aku oleh entuk wong kene Pak Lurah? Beliau Romo Yai Saiful Anam Yusuf niki Pak kula. Niku beliau Pak kula. Terus bibi kula Bude Bu Nyai Khairiyah. Dadi wajar Bu, wajar. Kacang niku nurut lanja. Dari yang kami muliakan, kami hormati aparatur desa dan semuanya, wabil khusus Bapak Kepala Desa, Bapak Tamrin Hardiansah. Senengannya kok angel loh Pak. Bapak Tamrin Endriansa. A E A A. Oh. Lha jenenge angel Pak, mosok Bapak Tamrin A E A E. Apa to sing jelas? Ya Bapak Tamrin A E A E Eskom. Lah, muga-muga Pak Lurah panjang umur. Nambah rizki, nambah loman, nambah bojo. Ngapunten, ngapunten. Bu, astagfirullah, ngapunten, Bu. Ibu Kades, ngapunten. Ora kula ki ngapunten nggih, ngapunten bapak-bapak yang saya hormati. Estu. Ngapunten. Lha piye? Nggih, sedaya hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, warga desa Karangbinangun yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Amin amin Allahumma amin. Enak Pak yo, karo mudun. Perkenalan boten? Halo Bunda. Perkenalan boten? Kula nama asline Muhammad Yusuf Al-Masruri. Kula saking Lampung, Pak. Lampunge pundi? Kula saking Lampung Selatan. Lampung Selatannya Kecamatan Palas. Desanya Desa Palas Jaya. Tebih, Pak. Nah, oke, alhamdulillah. Jadi alhamdulillah kula masih single. Mau ditanggapi Mbah Yai, Mbah Yai peci putih niki Mbah Yai sinten ngapunten, Mbah? Oh nggih, Mbah Yai Husain tak ngerti. Sampeyan duwe anak pira? Lah wong urung pajeng Mbah Yai. Dongane mugi-mugi balik kok kene entuk ya Pak Lurah ya. Ya aja amin tok ditawarke anakmu, Bu. Lho, Bu Lurah nggih to. Amin to lek ditawarke ya pripun to jenengane? Iya. Mboten Pak, dongane mugi-mugi dobel mboten single malih. Amin Allahumma. Amin. Nggih. Kula sudah 3 hari mriki, kula pun 3 dinten 3 dina. Nggih niki hari Minggu dateng hari Jumat. Yo kesel. Yo yo ora kesel juga. Ya kalih adek kula kesel ya ora, guys. Kesel. Jane yo kesel. Heeh. Salawatan riyin Bu nggih. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala Alhamdulillah wonten siang menika kula waget kepanggih wonten ing masjid napa niki? Napa? Nurul Ulali, ketua BKM sapa Bu? Hah? Bagi yang kula muliakan dan kula hormati Ketua BKM Masjid Nurul Hidayah, beliau Bapak Sukandi. Oh, Sukandar. Pundi to Pak Sukandar sing pundi? Nggih. Monggo raos syukur kula jenengan dipun curahaken di kalimat tauhid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat dan salamnya Allah semoga tetap tercurahkan kepada beliau baginda habibana wa syafi'una wa maulana Muhammad Jawab Bu, gak usah jawab tanganku. Jawab. Wa maulana Muhammad ingkang sami-sami kula panjenengan antuk-antuk syafaatipun besok yaumil kiamah. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah. Teng mriki lek pengajian pirang menit Bu biasane Bu? Sak jam. Loro. Nggih Pak, Pak Lurah. 2 jam. Setengah hari. Alhamdulillah niki dalam rangka Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, kula malah kemotan Bu, Bapak Ibu niki enten saking panitia supados kirim doa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man ata ilaikum ma'rufah." Siapapun orangnya yang pernah mendatangkan kepada kita, yang pernah mengertikan kita suatu kebaikan, fakafi'u, maka kewajiban kita yaitu membalas kebaikan tersebut. Fa'ilam tajiduhu fad'ulah. Tapi kalau kita nggak bisa membalas jasa-jasa para pahlawan, ulama, kiai-kiai yang baik hati mendoakan, membimbing kita, minimal kita mendoa, mendoa. Mulane ana jenengane haul, ana tahli, ana yasi, sing paling seneng berkat. Piye Pak Lurah, berkat banter dhewe. Tawasul sekedap Bu nggih. Tawasul sekedap ngaji 5 menit gek rampung mangan nggih. إلى حضرة المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة جميع الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين أهل القبور يا الله ومن أصدقائنا والجبال الكرام يا الله وأصحاب الصلاة Simbah Kiai Haji Sadran Masyhudi, Simbah Kiai Haji Muhammad Nafahir, Simbah Kiai Sanawirya, Simbah Kiai Sanarusdi, Simbah Haji Untung, Bapak baik ghafarallahu lahum dzunubahum wa ila darajatihim wa a'li barakatihim. Sya'u lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sehat Bu nggih? Pun ngantuk dereng? Pun ngantuk dereng? Dereng. Bapak-bapak ngantuk? Nek ngantuk kopi ini diombe teng moto, Pak. Ngapunten Mas, men gak ngantuk ngoten lho. Itu mriki mriki ngantuk teng moto ngoten. Alhamdulillahirabbil. Kula panjenengan niat ingsun budal saka omah niat hormat Isra Mi'raj Nabi Muhammad dan menyongsong menyambut bulan suci Ramadan. Nah saiki kan Rajab arep entek to Bu nggih mboten? Rajab entek terus bulan bulan Sa'ban, Sa'ban telas bulan Ramadan, bal Ramadan terus lebar peci bar, baju bar, sepatu bar. Lah kok bojo baru kena iki bocah. Nggih. Monggo si salawat jenengan lantunaken niku wau. Nggo bareng-bareng. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa balighna ighfir lana dzunubana. Allahumma Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan ighfir lana. Ya Allah berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan dan sarang-sarang. Allahumma Rajab wa Sya'ban wa Ramadan ighfir lana. Allahumma sholli ala Muhammad. Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Subhanalladzi, moho sucine Gusti. Gusti Allah niku suci Bapak Ibu dan tidak menerima perkara yang tidak suci. Monggo Kula jenengan peringatan niat ngaos niki kangge ben dadi wong sing suci. Napa? Suci bersih atine. Maka dikatakan ida saluhat saluhat kullu wa ida fasadat fasadat kullu. Ketika hati itu tadi kok baik, insya Allah semuanya ikut baik, rezekine baik, tanemane apik, bojone nggak galak. You understand? You understand? Nek atine gak resik, bojone ngamukan. Sing ngamukan cung tangane. Lah isin Pak Lurah. Kok sampean wedi to Pak Lurah? Ora, meneng wae kok wedi kok piye ngoten. Nggih. Tapi ketika hati ini kotor, Bu, mohon maaf lahir dan batin, rezekinya juga insya Allah kotor, akhlaknya jelek, akhlaknya kok kotor. Subhanalladzi asra, Allah yang maha suci dan gak menerima perkara yang tidak suci, telah menjalankan biya abdi. Abdun itu artinya hamba atau bahasa Jawa kawula. Abdi niki sinten? Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperjalankan asra lailan ketika malam hari. Mula niku adil, kula jenengan awan belantik, awan macul, awan ngarit, bengi kanggo ngibadah dening Gusti. Lek awan megawe bengi megawe apa bedane karo sapi, Pak? Nggih mboten? Jenengan kalih sapi mangane kathah pundi, Bu? Sapi, nggih mboten? Sapi diingu 5 tahun atusan juta. Pak, bojomu diingu 5 tahun didol payu piro? Ojo sire, tepuk tangan Pak Lurah. Masuk. Ora bubion. Lah iya, nggih mboten? Nggih mboten? Walet, walet Pak, ngiler dadi duit, ngilermu Bu. Dadi apa Pak Lurah? Iya lho, walet, walet. Aku tak mudul ngono. Walet, nggih. Halo. Aku keringetan iki lho, Bu. Kutase ora tenan kene lho. Wah. Walet, walet iki ngilere bener gak kalau ngomong, gitu. Dadi itu ngilere sampean. Dadi omongane tangga, gitu ta? Taine luwak. Ojo mikir-mikir, Bu. Realistis aja kita dong, Bro. Ya nggak, Bro? Silite luwak niku dadi kopi didol dadi Allah ya Rabbi bil Mustafa. Nah itu tadi, apa keunggulan manusia, Pak? Bukan dengan kekuatannya, bukan dengan suaranya, bukan dengan hartanya. Nek gur kawin, Pak, bebek, bebek siji wadone pinten? Ya jenengan dhewe bebek to. Pak Lurah, jenengan dhewe. Kira-kira lek 99 kuat ora? Lah wong ngadeg ya lal boten boten. Ngadepe ngene lho, ngene lho. Ngadine ya lal boten ya lal boten ya lal boten. Lele wong tuwa ya lal boten ya lal boten ya lal boten. Itu tadi nggak ada yang namanya keistimewaan sedikit pun untuk umat manusia kecuali nopo hatinya, pikirannya, tingkah lakunya. Niku monggo tak munggahne lah kula. Munggahne. Nah, Asra. Asra diperjalankan oleh Allah ketika malam hari. Perjalanannya saking pundi? Saking Masjidil Haram dugi Masjidil Aqsa. Tapi sebelum Nabi itu berangkat Isra Mi'raj, Nabi niku dioperasi. Terus operasi, Pak? Dibedah, dibedel. Bahasane niki napa? Napa? Bedel. Bedel niku sing tur tur tur. Lha apa Pak Lurah? Bedel. Oh, dibedel, dibedel. Apa yang diambil? Yang operasi namanya malaikat Ruhul Kudus. Sopo kuwi? Malaikat Jibril. Dioperasi ku dibelah dodone karo malaikat Jibril. Diambil hatinya, dicuci. Dicuci maksudnya nopo? Dihilangkan perkara-perkara yang buruk, hilangkan prasangka iri dengki, perasaan marah hasut kepada sesama orang lain. Mulanya dikatakan tombo ati iku kaping pisan maca lan maknane kaping pindho salat kaping telu wong kumpul ana kaping papat kang suwi kaping lima ingkang luwih niku sing jenengane tombo. Sekelas Nabi Muhammad dioperasi, dihilangkan penyakit hatinya sebelum menjalankan Isra wal Mi'raj. Ketika dioperasi ditutup lagi, Bu. Tutup lagi oleh malaikat Jibril. Mlaku, mlaku niku wau nunggangi kendaraan sing jenengane Bu Buraq. Mulane Buraq niku gadah donga. Ngertos dongane Buraq, Bu? Yuk bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar kabira walhamdulillah wa subhanallahi bu wa asilah inni wajjah wajhiya lil fataras hanifan muslimau inna sholati wa nusuki wa mamati lillah la syarika lahu wa ana minal pinter. Alhamdulillah. Iftitah niku doane Bu Bu Buraq kok Bu RT to. Buraq kudu Bu RT. Oh, niku wau. Nek ndonga lantaran niku, Bu. Sing mboten ngertos ya ora usah gawe donga, sing ngertos-ngertos digawe donga. Pengen donga malih mboten jenengan? Teroke nggih. Teroke nggih. Allahumma ubat ubat. Lah kok guyu ki lho. Lah ilah tak piroke Pak jenengan Pak. Wis to melu to. Lho, kula ki memang cilik Bu, tapi wah. Jerone wah. Wah. Pak Lurah, emang kecil badan usianya, dalamnya oh, hati-hati jenengan. Enggak kalah dengan suamimu, Bu. Yo, Allahumma obat iso mangan iso nyandang iso ngliwat. Allahumma obat obat muga-muga diparingi. Cocok? Apal? Kalau goyang nggak apa-apa. Allahumma kayak gitu. Malaikat bingung. Ini jaluk disaleh apa dungo? Allahumma obat. Tepuk tangan bu, tepuk tangan bu. Lah yo to Pak Lurah, yo ora. Jenengan iki piye to? Ya pancen asik lanjutane, mesti selawatan bareng dihafal Bu. Ini ora hafal bahasa Arab, donga niku. Niku donga, donga niku saking guru kula. Kula mboten menangi. Namine Mbah Kiai Haji Dalhar Watu Congol. Makane dolano Bu, dolan. Dolano, mondoo men ngerti. Watu Congol pundi? Magelang Muntil, makom Gunung Pringkak. Aku wis kebes baru ditukoni kipas lho. Wis kebes Pak De. Kok ditutup apa panas-panas wae Pak De. Niku donga saking Mbah Yai Dalhar. Nggih, gadah mantu namine Kiai Khudori. Kiai Khudori niku sinten? Pengasuh dan juga muassis pendiri pondok asrama perguruan Islam Tegalrejo Magelang. Santrine sapa? Niki. Kalih niku. Niki juga kayaknya. Tepuk tangan Pak Lurah. Pak semangat Pak yo, masyarakat itu semangat sama sregep pengajian ibu nggih. Bantu napa-napa dibantu. Dibantu mboten Bu? Oke bagus. Nah, niku sanate jelas. Golek guru niku sanate jelas. Jelas ya. Terus lanjutan doa kedua nih Pak yo, dieling-eling yo. Pertamamu Allahumma obat obat iso mangan, iso nyandang, iso bagus. Allahumma obat obat muka-muka bisa. Wih, kelakuannya ini deh. Kudung ping yo, kudung ping Pak yo. Allahumma oh duwite endi duwite. Nyanyi ngono nang ngarepe bojomu, Bu. Allahumma obat oh. Kita arep pasar iki lho. Oh, muga-muga. Terus, itu lanjutannya niku Pak. Ora sembarangan kok di sanad kula Bu, estu. Waktu saka Lampung. Wah. Seneng mboten? Senang. Terus yang lanjutannya apa? Allahumma obat terus. Ganti Ganti Bu, ganti. Allahumma kitra kitri sugih gabah, sugih wedhus, sugih sapi. Allahumma kitra sugih sugih anak iki lho. Sugih gabah, sugih sapi, sugih meri. Ngantos meri mboten? Jamal gini Bu, es Bu. Ya nek bagi para jomblo-jomblo, enten jomblo mboten to mriki? Banser-banser, aku sing karo jomblo sampean Kang. Oh alah, dah. Kula niki ceritane ditelepon, Bu. Ya ora ditelepon di WA. Kalih Paryono. Wonge ndi wonge? Wonge teko. Wis rabi urung? Wis. Wis pengin maksude. Tapi urung kelakon. Ora apa-apa Mas, tak kancani Mas. Oh, tak kancani. Oh, terus sampeyan yo urung. Beh, duduk. Lah kok duduk iki? Ciri duduk bojomu ditinggal mengdi lho. Oh, niku wau. Rampunge donga, ndi Mas Paryono? Donga Mas, tambahi lafate sugih istri. Lek gak entuk istri, mandi sampeyan. Ayo. Allahumma obat obat iso mangan iso nyandang iso liwat. Allahumma kitra kitri sugih gabah, sugih wedhus, sugih meri. Cukup Bu. Jam 11:30 sudah akan menunjukkan waktu azan duhur. Terus terima Pak Lurah, lanjut Pak Lurah, lanjut Pak tadi. Semangat kok. Aslinya kesel ngerti ya, tapi mergo ana bojone seneng. Niku wau dongane iku nggih, ora iso donga Arab, cara Jawa mboten napa-napa. Allah niku Maha mengetahui. Mosok iya bahasane wong ngapak ora ngerti ki priben. Priwe ya. Kula ora iso ngapak kula jujur. Kula bendina mangan roti masalahe. Lah, iya to Pak Lurah, iya ta. Mangan roti, sik enom kok mangan kangkung, singkong. Aku tak ngerti ngolali to Bu kan. Isra wal Mi'raj. Nabi jalan mulai dari pundi? Saking Masjidil Haram perjalanan menuju Masjidil Aqsa. Niku nggak gampang Bapak Ibu. Ada cobaan, banyak rintangan. Ketika di jalan Nabi itu dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa, pas tengah dalan-dalan, dalan itu blukar, bulak, terus bulak ngoten Bu. Bulak iki kiwa tengen gak ana omah. Suwepi pipi gur dikancani karo buruk. Ning Nabi dihadang. Dihadang siapa? Ada sesosok wanita yang cantik sekali Bu. Irunge bangir, bibirnya tipis merah, wangi mempesona, menggunakan mahkota, yo seksi. Niku ketika Nabi Muhammad mau lewat, cewek itu tadi Bu mencoba menghadang Nabi Muhammad. Dengan perkataan gimana? Muhammad, ya Muhammad. Cara bahasanya dhewe, Muhammad reneo, mampir Nabi Muhammad mumpung sepi gak ono wong. Muhammad, ya Muhammad. Betul niku Pak Lurah. Estu. Tapi sing jenengane nabi, nggih, jenengane nabi niku nglirik tok, nglirik, nglirik tok, langsung bablas, sret. Tanpa menghiraukan ada gadis begitu cantik di pinggir jalan malam-malam dan tanpa teman. Jajal lek Pak Lurah Tamrin. Pak Lurah Tamrin, misal Bu misal, balik ngantor, balik jam 1 nang dalan Pak nggih. Nggawa sepeda motor, ana cewek ayu, Pak. Ana cewek ayu, nggih Pak nggih jenengan contoh nggih. Nah, ngawe-ngawe pupune ketok. Sone to, Jan. Pupune ketok, Jan. Lekeke mambu wangi. Moro-moro ngedang, Tamrin, ya Tamrin, kesinilah engkau ngombe wedang rondi se Tamrin. Kira-kira mandek mboten jenengan, Pak? Bu, wajah-wajah ini ki mandek ora, Bu? Wajah-wajah sing gawe-gawe mandek ora, Bu? Allah. Tamrin. Berhentilah ngombe kopi sih. Tapi Nabi Muhammad 12 cuma ngelirik tok. Ayu memang. Loh, aku ki ngaji tenan Bu S ngoten niku. Memang ayu. Nah, terus ketika sudah melewati perempuan tersebut, nggih, Nabi Muhammad berhenti. Berhenti ne napa to mriku? Tanya tangrut kepada malaikat Jibril. Wahai Jibril, tadi di belakang sana ada seorang wanita yang menghalangiku, yang mencoba merayu menggodaku. Itu siapa? Malaikat Jibril menjawab, itu adalah gambaran dunia dan seisi. Maksudnya nopo Bu? Nabi Muhammad menghindari itu. Men awak dhewe niku ora seneng kepincut atine maring dunya. Dunya niku perlu Bu. Dunia itu perlu. Tapi jangan sampai dunia kau letakkan di hati. Dunia cukup kau letakkan di tangan Pak. Jangan di hati. Kalau kau meletakkan dunia di hati, maka akan sangat mencintai. Dan resiko mencintai benar-benar tidak ingin kehilangan apa yang dicintai. Wish. Pujangga anak muda, ngono ora sampean. Endi suruh rabi? Taryono. Iya ora? Wis rabi, wis to? Wis pengen maksudnya. Nah, niku gambaran dunia. Monggo kejar Pak, semangat kerja blantik nang sawah macul, tapi jangan engkau masukkan hati kepada hatimu. Dunia itu jangan dimasukkan dalam hati Bu, cukup di tangan. Lek di tangan, dunia di tangan, areng ngetokke iki monggo, ngetokke monggo. Tapi kalau dunia berada di hati, susah untuk dikeluarkan. Terus sampai Isra Mi'rajnya kemana? Ke Masjidil Aqsa. J estu niku munggah sampai Sidratul Muntaha. Sampai mriko Nabi Muhammad kepanggih ngadep dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa kata-kata yang dikeluarkan Nabi? Pertama kali langsung menghadap Allah, At-tahiyyatul mubarakatus tayyibatulil pun. Muji maha agung, maha bijaksana, maha perkasa untukmu ya Allah. Allah balas nopo? Assalamu alaika ayyuhan warahmatullahi wa. Allah balas niku, assalamu alaika, keselamatan untukmu wahai Nabi Muhammad dan berkah untukmu wahai Nabi Muhammad. Nabi Muhammad gak egois. Nabi Muhammad mikir wong-wong Karang Binangun, mikir wong-wong sing nyanyi karo ngene. Kuwi Nabi Muhammad mikir, Bu. Mikirin apa? Langsung Nabi Muhammad doa, assalamu alaina wa ala ibadillah. Jangan hanya keselamatan untukku ya Rasulullah, tapi untuk siapa? Untuk ibadillah, kawula-kawula hambane panjenengan as-solihin sing padha soleh soleh. Mulane le awak dhewe Bu gelem soleh-soleh, insyaallah bareng nang surga kambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Niku artine tahiyat akhir. Wong nek salat ngerti artine niku atine tenang. Ngerti artine Bu, rukuk gaweane napa, ngadeg gaweane napa, ya sing ngoten niku. Niku wae. Niku sangune oleh-oleh Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj. Apa sangu terapi ya, hadiah terbaiknya adalah S O S L A L T. Salat ora salate. Hadiah terbaik dan kewajiban sebagai orang mukmin wal mukminat yaitu S O S L A L T. Salate piye? Salat tapi sekarang ibu sing penting bahagia. Amin Allahumma. Diurusi salat, salate, maka Allah dawuh bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Bener-bener bejo kanggone wong mukmin, bener-bener beruntung untuk orang mukmin. Nopo alladzina fi sholatihim hafizun. Mukmin sing bejo niku napa Bapak Ibu? Wong sing salate gelem khusyuk ngadep Gusti Allah. Wong salat khusyuk gak bakal bisa terlaksana tanpa tahu ilmune S O S L A L T. Mulane mangkat pengaji men ngerti ilmune sol, ngerti isine sol, salate dadi nek wis khusuk angsal ridhone Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Ngoten Bu, ngoten. Jadi ana terusane iki ana satu suwe Bu, panas banget itu. Nggih to? Sallallahu ala. Monggo selawat sareng-sareng Pak. Sallallahu monggo Bu. Alaihi wasallam. Sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, ya habibi ya Muhammad, ya Rusal ya Muayyad ya ya Imam al-Qiblah, sareng-sareng sallallahu ala bapak-bapak, ibu-ibu, salate dibener. Oke. Ngoten. Semampune kula jenengan salat niku syukur-syukur iso 5 waktu. Nek ora iso salat 5 waktu ya salat 4 waktu. Nek ora iso salat 4 waktu ya 3. Nek ora iso salat 3 waktu ya 2 waktu. Nek ora iso 2 waktu ya 1 waktu. Nek ora iso ora tau salat. Ya kudu salat. Niku usahane kula jenengan. Nek blas ora gelem salat paling boten, Bu. Paling boten jenengan sedina aja sampai nggak pernah lewat masjid. Yo, engko terus lewat tok jere Pak lho. Jere Pak Aziz. Yo nggak maslik ngeten lho, Pak. Saking pentinge cekek karo agama ning Gusti Allah lewat tok. Oh ya digenjing dosene. Yo, ya tetep salat. Niku lek saking gak iso salate, aja sampe sedina suwi gak pernah lewat masjid. Muga-muga lantaran lewat masjid suwi-suwi gelem sol. Tapi yo salat sama Bu awas jere kae Gus edan kae. Gak usah sholat, sing penting lewat yo ora kaya ngono. Enggak seperti ini. Usaha untuk selalu menjadi baik. Niku sholat ditekanke ya Allah. Makane Bu, lek enten majelis taklim hadir Bu nggih. Ibu. Ibu kaulah wanita yang mau derajatmu 3 dibanding ayah. Ibu wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Wes wes aja terus nih goyang kabeh iki kok. Bu, nggih Bu nggih, mangkato majelis taklim. Pak nggih, lek ana wong ngaji melu ngaji, paham gak paham, ngaji karo ngopi, ngaji karo udut, ngaji karo turu. Sing penting lek enten majelis taklim pengajian jenengan Bu budal, Bu. Budal kok bubuk iki piye? Bu, budal rakyat tang tekon nggon niku tur. Mboten napa-napa. Sampeyan guyu bojomu ngono kuwi ya. Ya memang bener. Nek setiap pengajian niku sing paling kathah bapak-bapak napa ibu-ibu? Wong lanang apa wong wadon? Kuntilanak ki lanang apa wadon? Sumber bolong lanang apa wadon? Suster ngesot lanang apa wadon Bu Kades? Wadon, iya toh. Susana lanang apa wadon? Julia Perez lanang apa wadon? Wadon. Sing paling akeh pengajian lanang apa wadon? Tapi sing ngebek-ngebeki neraka jare Kanjeng Nabi lanang apa wadon? Kalah yuk, kalah yuk. Tenang Pak, belok tenang, tenang. Nggak apa-apa kalah dunia, menang akhirat. Tepuk tangan kok. Maksudnya ngeten lho Bapak Ibu. Memang ibu-ibu niku kompak. Kompak banget Pak. Makane nang struktur PBNU gak ono jenengane muslimin, onone muslimat. Muslimat itu kata jamak dari kata salama. Untuk orang yang berislam pengajian namanya muslim. Mergo ibu-ibu akeh jenenge muslimatun. Pira-pira wong wadon wong lanang gak ono pengajian muslimin. Ono ora? Ketok gulu kuwi ono. Gak ono. Iki biyen tekan saiki pengajian ya muslimat ono tae iki menandakan seorang perempuan. Lha wong lanang pengajian muslimin lanang kabeh ono ora? Padha-padha wong lanang ana apa ora? Mending turu. Tapi niku tadi Kanjeng Nabi dawuh Isra Mi'raj lewat ke neraka. Siapa penghuni neraka paling banyak? Perempuan. Momentum Isra Mi'raj, nek salat niku jenengan bener-bener salat, Pak. Akhlak itu mesti bagus. Akhlak niku mesti akhlak itu apa? Ya akhlak kali keluarga. Nek ngundang ya papa, mama. Nek wong desa ngarit ya bapak, mama. Nek duwe sepeda ontel siji papa, mama. Nek duwe mobil loro papi, mami. Kok sugih meneh Pak Lurah duwe helikopter nyeluke Supermi Indomie. Ah, wong sugih-sugih nggih. Nggih mboten? Nek gayane ngono iki to. Lah kok ndek tangga, Bu. Yo nasibe apik. Nggih nyeluke bapak kek, ramane, mama kek, yo ngek. Duwe Supra siji, Pak. Duwe Supra siji nyeluke sapa? Papa mau kemana? Dia diparingi Gusti Allah dadi wong sugih. Duwe mobil siji, Innova Reborn. Mami mau ke pasar ya? Sugih meneh, Supermi mau kemana? Allahumma sholli ala Muhammad. Matur sing sae. Makanya Nabi Muhammad SAW bersabda, "Mana hala ai utiya waliduhu ila waladihi ila waladihi afdalu min adabin hasanin." Enggak ada pemberian yang baik seorang tua kepada anaknya kecuali akhlak yang mulia. Mulane anak-anaknya ditotoni, diajari adab sopan, diajari ngaji, diajari ngaji. Anak kula jenengan Bu kon padha semangat ngaji, titipne para kiai sowan Pak Yai sepindah matur silaturahim kaping kalih badhe nitipaken lare supados diajar wulang tata krama akhlak ilmu agama. Amin Allahumma. Nyangking karo nggawa rokok, nggawa gula sekilo, nggawa kopi 5 kilo, nggawa roma kelapa, ya. Lah iya aja tangan kosong, Bu. Mesakne kiai anake akeh, pengangguran. Niku cara menghormati para ulama. Ulama ngoten niku kiai ini seneng. Aku dikeki wae santri, tak rumate tak ajari a i u ba bi bu. Ya toh? Mim fathah ma, ha? Ta fathah ta, mim domah mu. Seneng mboten kiai ini? Jenengan dadi wong tuwa anake iso maca Quran, akhlake apik, seneng mboten? Hargai para ulama, semangat ngaji majlisan. Oke, bro, you understand? Oh iya. Wayai, wayai. Rolasan lah yo. Oleh wong kerja nukang kae jam 12 ngopi ora? Ada kiai nanti kok kiai to. Mas Yai. Pak Lurah, nek wis bojo diceluk Pak iki wajar. Terus duwe putu, Mbah iki wajar. Nek sing enom Abang Yai. Ya. Oke, ini enggak usah kok viral sih. Oke, Mas Yai atau Abang Yai. Bon. Oh, ya Rabbi bil Mustafa. Lah iya toh. Iya toh, Pak. Mosok Bang Tamrin ini enggak keren. Lurah kok Bang. Yo sing manggil Bang yo garwane. Masyarakat yo Pak Tamrin. Nek podoan kula Abang Yusuf. Weh. Ora sangar piye to ngene tak ajari yo ya. Bon. Niki wau Bu nggih, aja pernah melayu saka para ulama. Satu hadis yang saya akan katakan untuk pertemuan terakhir niki. Terakhir wonten niki. Terakhir wonten niki. Nabi Muhammad SAW pernah dawuh, "Sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Engko bakal ana wayahe para umat-umatku, umat Rasulullah ya awak dhewe niki bakal melayu, bakal menghindar dari ulama dan para fuqaha. Dan apa yang terjadi? Allah akan memberikan 3 cobaan. Bisalah sibaliyatin. Nopo cobaan pertama? Yadhabullahul barakah fi kasbihim. Wong kok wis gelem melayu saka ulama, orang kok menjauh dari ulama, Allah akan mencabut berkah dari pekerjaannya, Pak. Berkah pekerjaan ini piye? Berkah niku nalika patokane kanggo ibadah niku enteng. Duit nek berkah nggo ibadah niku enteng. Tapi nek duit ora berkah, biasanya nggo ibadah niku abot. Saking abot abot. Monggo men rezekine berkah barokah, jangan pernah jauhi ulama. Terus yang nomor 2 nopo? Wasania ayyusanillahu bisultanan zaliman di zaman ini. Wong wis mulai melayu saka ulama, orang menjauh dari para kiai, para ahli fikih, Allah akan menurunkan di suatu daerah tadi ada seorang pemimpin yang zalim kepada rakyat. Makanya lek milih pemimpin sing ben manut para kiai, jenengan nyoblos dhewe pas elek jenengan caci maki sing salah sapa? Hah? Jenengan biyen kosong ini, kosong ini, kosong ini. Basang dadi ana eleke, jenengan maido sing milih so. Mula wonten napa-napa takono, golek fatwa, golek pencerahan kepada para alim ulama niku men dipimpin wong sing apik, apik. Sing nomor 3 napa? Ketika orang sudah menjauh daripada ulama, yahrujuna minad dunya bi ghairil iman. Kula bilani, yahrujuna minad dunya bi ghairi iman. Wis ora gelem kenal kiai, ora gelem kenal ngaji, ora gelem teko majelis taklim, malah membenci para kiai. Ingat Bapak Ibu, jenengan akan keluar dari dunia atau alias mati dalam keadaan tidak punya iman. Na'udzubillah min. Na'udzubillah min. Muga-muga kula jenengan niku dados wong sing imane utuh. Amin Allahumma. Sampai husnul khotimah tetap iling Allah lan Rasulullah. Amin Allahumma. Amin. Terakhir, la kabirota ma'al istighfar wala saghirota ma'al istimrar. Sregep istighfar Pak, bulan Rajab, hari ini terus Syaban, terus puasa, akeh-akehnya dzikir. Sak gede-gedene dosane kula jenengan, lek dzikir terus istighfar, insyaallah dikurangi dosane dening Gusti. Tapi gak pernah istighfar, dosane cilik-cilik tok kok Gus, gak gede-gede. Cilik-cilik dikit-dikit lama-lama menjadi Astaghfirullah baraya astagfirullah aminal khotoya Rabbi ilman nafi'a wa wafi amalan sholihan astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal ya Rabbi zidni ilman awafiqni amalan. Cekap semanten saking kula Bu, Bapak Ibu, nyuwun ngapunten nggih Bu nggih. Bapak nyuwun ngapunten nggih. Kula namung belajaran, Bu. Niate kula namung silaturahmi. Mergone napa? Wong silaturahim niku man ahabba an tatula fi hayati. Wong nek gelem didawake umure dening Gusti Allah, wa yazdada fi rizki, lan gelem dijembarke rezekine ing mongko dadi wong sing napa? Fal yasil rahimah, sing gelem rajin napa silaturahmi. Jangan sampai memutus tali persaudaraan. Kuatkan ukhuwah Islami ya an-nahdiyah binahdatil ulama. Pun ngeten mawon saking kula kata kelepatan nyuwun ngapunten. Fanas'alul manana an yujirona minarriya mudhaifan ujurona. Syukran wa dumtum bil khair wal barakah wan najah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Demikianlah ceramah agama yang telah disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram Gus Yusuf Al-Masruri. Mudah-mudahan apa yang telah beliau sampaikan menambah wawasan keilmuan kita yang insya Allah akan semakin meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Sebelumnya saya akan menyampaikan kepada Bapak Ibu hadirin sekalian perihal undangan panitia peringatan Hari Besar Islam Masjid Jami Al-Muhajirin Dusun 5 Desa Karangbinangun. Kepada yang terhormat Bapak Ibu kaum muslimin muslimat di tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW tahun 1446 Hijriah atau 2025 Masehi, kami selaku panitia peringatan Hari Besar Islam Masjid Jami Al-Muhajirin Dusun 5 Desa Karangbinangun mengundang Bapak Ibu, saudara-saudari untuk mempererat tali silaturahmi dan memperluas pengetahuan keislaman dengan menghadiri pengajian Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW tersebut, yang insya Allah akan diselenggarakan pada hari Rabu tanggal 29 Januari 2025 waktu pukul 8.30 waktu Indonesia Barat sampai dengan selesai, bertepatan di Masjid Jami Al-Muhajirin Dusun 5 Desa Karangbinangun. Penceramah Bapak Kiai Alfi Syahri SPD, Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama LDNU Pondok Pesantren Nurul Huda Sukaraja, Kecamatan Buai Madang, Kabupaten Oku Timur. Demikian undangan ini kami sampaikan. Besar harapan kami agar Bapak Ibu, saudara-saudari bisa menghadirinya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memudahkan setiap langkah kita dalam menuju kebaikan. Atas kehadirannya kami aturkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karangbinangun, 23 Januari 2025. Panitia PHDI, Ketua Purnomo Sidik, Sekretaris Daslim, mengetahui Kepala Desa Karangbinangun Tamrin Andriasah Eskom, dicap dan ditanamkan. Alhamdulillah, serban keliling mendapatkan Rp5.115.000. Memasuki acara yang terakhir, yaitu doa. Namun sebelum doa yang akan dipandu oleh Bapak Mudin Syaiful Anwar, saya sebagai pemandu acara, apabila ada kata ataupun kalimat yang kurang berkenan kepada Allah, saya mohon ampun, dan kepada Bapak Ibu hadirin sekalian, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Marilah kita tutup acara pada siang hari ini dengan membaca hamdalah. Alhamdulillah. Saya akhiri, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Mudin Syaiful Anwar dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah li talabi sihah wal afiyah, rizqan wasi'ah wal barakah wassalama wassa'ada fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina wa ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yafi ni'ama wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat, wa tubalighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma asra bis salati alaihi sudurana wa nawwir qulubana wa sahih ajsadana wa ughfir dhunubana wa kaffir sayyi'atina wa yassir umurana wa awsi' arzaqana wa rafa' darajatina wa qdi hawaijana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa awladana wa dzurriyyatana wa qaribana min ahli syafaati wasta'milna bi sunnati wa amitna ala millati wa asyurna yawmal qiyamati fi sumrati wasqina min hawdi wa adkhilna al-jannata ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Waj'al salatana alaihi hijaban min adzabin nar wa sababan li ibahati daril qarar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal Alamin. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Rabbana fataqabbal du'a waj'alna minal ladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Apa? Orang keteriwang sama. Satu. Allahumma salli ala Muhammad. Kami semua putra putri Indonesia, sopan santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam dada, aji-aji Indonesia Raya. Kami semua putra putri Indonesia, sopan santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam dada, jayalah selalu.